علم قادم لا يمل سمعه النزاه عن قوتي الافعال sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria podo disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak bateh lan tangga sapa wong Jawa kang ngatong pondo sebab edan marang pondo katut koni puni kong agemane saben wengi saben wengi lan saben dino ukur-ukur sambat saben dino sebab serakae panggede podo mikir wetenge dhewe podo nrasa sakarepe dhewe kapas penjajah negoro ojo koyo dirampoki dibegali antre elondo
lambat podo kleta podo ngatan tanpo nyowo separan aran podo nangis randu gue pondo tegal sawah tinandur kapas tinandur kapas penjajah negoro ojo koyo dirampoki dibegali antre elondo.